warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggihan kalian putriwi wonten ing Kecamatan Basa Jawa Babakan Tanduran. Gatekna tuladha iki. Aku tanduran. Wohku bunder-bunder. Menawa ijih mentah, wernane ijo. Yen mateng, warna wohku malih abang. Wohku bisa kanggo gawe sambel, bisa uga digawe jus. Jenengku tomat. Tugasipun sebutna jenenge tanduran iki lan wacanen ciri-cirine. Pilih kalih katrangan wonten ing buku sinau basa Jawa kelas kalih halaman 10 lan 11.